langsung. Ning apa sliramu tega Tinggal lagu tinggal aku kaya tanpa dosa atiku karang-karang Matur suwun. Tetap menika dipun aturaken lagu rumiyin pambututan saking Pak Haji. Kepiling ngoten nggih Pak nggih. Nggih, dipun aturaken kadang-kadang random musik, pilpas audio dan juga ada SMS video syuting live streaming. Matur suwun Mas Aziz. Ya, pepeling. Ya. Ya, Dik Risma. Bersama Karang Taruna Penuh Muda Mitra Muda Matur lagi Arsa Pro Audio SMA Kali Media Manado Entertainment. ada juga SMS
iku perintah agama ngalingono ning donya wong sedelo sabaran tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Ya, matur suwun Pak Ustaz Pak Haji menika sampun dipun atur